Monggo Mas. Iya, Pak. Monggo Pak. Atas sebagian Mas. Kepada beliau kami berikan terima kasih. Paguyuban Sinuman Sino Taruno mempersembahkan pagelaran wayang kulit dalam Cahaya Pribadi dalam lakon Wahyu Karno. Selamat menyaksikan. Mas Bro, aku jaluk gede. Kopi. Kopi Pak. Bu, kopi Bu. Dalam acara pada malam hari ini kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami selaku pembawa acara mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para tamu undangan yang
sesukan dadu mongko pokoane negara nyatane kowe kalah 12 tahun kowe dulurmu lakoni dadi wong buangan urip ana tengah alas kamoko biyen akeh manungsa sing padha lubyo-lubyo karo kowe ngaji-aji karo pendhomo ngurmati karo anak tani ning saiki ampas brandas wis dadi wong larat sakat wis dadi kere ning alas ora iso mangan tanggung mati kawiren ora ana benane ngetune lakon kang wis lakon lali lakon sing kumpul lakon sing kawuri kuwi kena kanggo mawas diri lan kandhani pakarti nah yang ditulis nganggo mangsiten ana dibungkus nganggo mundara sing jenenge wong madu apa meneh nganggo pokokan dosa sing gedhe warakakanku wadanira payu umma kocan rahmama tani Dimas Warakudara dadi dina iki siap dilupukake marang Puntadewa merga Pandhawa kabeh dadi korban Pandhawa dadi wong alasan ana wana kamiluka iki yen kanthi siap nganggep Puntadewa iki dosa lan luput dina iki aku arep mbok hukum nganggo cara sing kepilih aku mung bakal manut Warakudara. Baik. Yen Pandhawa yen pun urip rekoso pabrangan ing alas yakuran kubur. Nanging Warakati jadi sawana. Kakang Mbok Ratu Drupadi panjenengane kae putra putrine Narendra wiwit cilik urip mulya ning merga nuruti mungkare nafsumu saiki dadi wong popo iman lan guru sawangen kakang Drupadi erek maneh dure modal magri
berwajur api ini nalika dicambak rambute dirang-rangke karo Dursasana ana sajroning pasamuan nalika sesukan dadu ati ora tegel ngawak kahanane Mbahyu Kudrupati ing kaya ngono ora kudu ngerti yo sing nyawang karo sing lakoni kuwi rasane durung karuan padha sing nyawang karo sing lakoni kuwi rasane durung karuan padha yen saka panganggepe Werkudara Mbahyu kae urip rekoso nanging yen manut ature Yayi Drupadi marang pun kakang malah batine rumangsa marem lan ayem mergo bisa dadi wanita ingkang setya bekti marang guru laki jungguh lawan gawe para sepuh wanita ingkang setya kuwi paribasan swarga nunut neraka katut urip mulya yo ora surat urip rekoso yo ora ngrasula mula dadi mungsa ki aja seneng ngukur wong liya kanggo ukurane dhewe sandangane wong liya ku sing trep ya sing duwe sandangan wong liya sing ora duwe sandangan aja melu nggo mergo sing mbok sawang karo sing disawang iki para mangsa akeh bedane bareng kejaba saka kuwi saiki ora kaki pikiran tahanane kawulamu ngamarta kang dhewe iki dicengkrem dening kamurkane Kurawa yen kawula ngamarta padha urip rekoso lan masyarakat sing dosa dipenggawa mergo bejo cilaka mulya asane kawula ngamarta kuwi dadi tanggung jawabmu kowe kuwi ratu bab iki kudu pikir banger bacing butek bening mulya rekasane wong sak negara iki dadi kewajibanmu kowe nanggo dosa gedhe ora bisa mulyake wong cilik Pramprantara ingkang wernauswa kang ayon pinyoyan memanis Pakudara aja banget-banget anggenmu ndiwak-ndiwakake karo Kuntabima aja nduk anggap lamun aku iki wong resik Kuntabima iki wong suci aku iki uga titahe pangeran ingkang awujud manungsa sing mesti kadunungan luput dosa lan lali sing kabeh mau pancen dadi sandangane hitah nadyan kok manungsa kuwi mesti ndang keluputan lan dodosan nanging manungsa sing apik kuwi mesti gelem mawas diri dandani pakarti banjur matobat kanthi momen lair kandas tekan batine aku rumangsani aku yo rumangsani yen aku iki dadi punjere keluputan mula ing alas kamyapa iki aku ewang ana ngesok lan sujud marang purbane Hyang Agung supaya Kuntadewa kok mangapura yo Dewa Dewi yen pancen Kuntadewa iki ndok anggep mamawa lan bisa ingkang kebak dosa sing dadi jalaran kasangsarane pandolan kawula sak negara Ngamarta aku lila rampa pidana mara kaki kuku pancantaka pitancep mara jantungku Werkudara prihatin mas punggung ijel
Suku tahatan pokaryo sing tak hitung yen nanti waktu joro teko mentolo karo kowe bareng saksi kami bapak pandu kowe sing kadiwakili kowe tetep gak undi-undi tetep gak aji-aji yen ana ucape Werkudara sing suka akalan kasar aku njaluk ngapura uripku iki saputuhe mung tak nggo mayungi karmamu bareng
Kanjeng Sri jagat dimukato yo jagat manes subo bobo durno lawan apik ayo sembunyi indikasi sakrampunge pasewakan agung negara mesti ngomal aku nganti marang kosong ana praja lan kakangku Kurawa Buddha marang Kamiloko sing perlu ngece karo para Pandhawa sing dadi wong alasan wis 12 taun mung kali setahun dipameri panganan sing enak unjukan sing seger men saya kaliran men saya mudah lalu tadi nek ketemu karo wujute buta sing gibrak-gibrak jogetan sing ngene kok joget ning nang sae kebaipun kados mekaten kok kedah ngertos kalian nuwun sewu peraken aditoring sampun kabadan ing atasipun wiwite mawon sampun dalu yen nangge jejer surat Gotapitama niki mangke malah saya kesuwen pun ngaten kemawon merga tiyang mirsani sing wonten kathahipun niku nuwun sewu boten butuh suluk boten butuh mejangan boten butuh pidato sing dinten mung egolane sinden yang mirsani niku jinise werni-werni wonten pancen nggatekke crita nggatekke lakon wonten sing nggatekaken piwulan wonten sing mriki butuhe ndelok lelucon wonten ugi sing butuhe mung ngarep nyawang sinden sing teko kene butuhe nyawang sinden wong e teko salah semonten kakak mila enggak paring dawuh kemawon Sopun Goli Yedaya Kepang Sarto Yadiwanu Olo tanpa rupa kula menika ratu saking negari Dewa Barong atmajanipun Suwardi Prabu Nagakaya nami kula pun Nagakumbang Prabu Nagakumbang Kasindian Jiru yektosipun kula menika badhe dakon stinggil sowan wonten ngarsa Paduka Siwun Prabu Duryudana kedadak wonten kapawates mriki pinanggih kaliyan Paduka mila sisan damel kula nyuwun pamilah kula badhe matur apa sing bakal nglakoni Nagakumbang nuwun sewu tiyang sepuh kula Rama Prabu Nagakaya rumiyin menika pejah ingkang nyirnakaken inggih satriya Ngastina kawi Ratu Ngastina ing ngendi ingkang kekasih Raden Pandhu utawi Prabu Pandhu Dewanata saged kula jejer dados anak bisa mikul dhuwur mendem jero ngaromake asmane wong tuwa mulyakake tiyang sepuh ingkang sampun suwardi inggih nadyan nuwun sewu kabaripun Prabu Pandhu sampun seda ning Pandhulan anggadhahi pedhakur ingkang naminipun Pandhawa Puntadewa Werkudara Jalaka kembar Nakula Sadiwa kula kepengin lebur cinta kula kepengin males ati gandeng sampun kawuka bilih para Pandhawa menika mangsalipun Paduka Siwun Prabu Duryudana mujudaken pilih netra satru nggih cangkrakan kula nyuwun palilah kula dadi berarti para Pandhawa bagus
Rinangko tinempet tempet dosangat maning prawono yo situk kanglang koyo makuan cipang kok papak kok bersen mari during kotok ungu apa kang dadi kesakwamu Prabu Nokokumbang mesti lain ini kono kelirani yang perlu mangesoni yang perlu kuwi bisa mateni para Pandhawa bakal tak paringi ganjaran gedhe separone negara mesti ora wenehake barang kuwi aja hidup Amironoan parayang aturaken panuwun kang tanpa pamitan dene paduka badhe paring sih nugroho dumateng Nokokumbang ingkang agungipun kados mekaten malah palungguhan samangke daya-daya kula nyuwun pamit kabar sekarwan poroko di palungguhan samangke para Pandhawa nampi paukuman paduka merga kalah kesukan dadi mapan wonten ing wana kamiyuka daya-daya kula nyuwun pamit loting kesih para Pandhawa duka-duka digawati ati aja nganti keri Nokokumbang bebarengan
ayo sembunyi. Kalau nyuwun wonten timbalan ngadhawuh yen anak Prabu Purwati. Rumangsa bombong Kurawa rasane atiku padhang jinglang atinku. Anggenku mungkeh sono supaya Pandhawa ndang mati sekarat oleh wana Kaloka ora urung bakal lakon. Nitik sagwane Prabu Nangkung anggene bakal para Pandhawa. Mesti dadi dalan sirnane tegak turun paman pandhiti. Inggih lajeng anggenipun badhe dharma wisata dhateng wana Kaloka. Paduka sangadang Kurawa kanthi suka mari suka ngasta daharan ngangkat turnirasa unjukan ingkang seger lan badhe dipun tindakaken kudu ditindakake. Men para Pandhawa saya ngenes ngerti wong mangan enak udunipun. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Pasipun kula menika tiyang sepuh, wajiban kula menika caos timut dhumateng nuwun sewu anak Prabu Sakadang Karasata Kurawa. Mbok nggih sampun. Boten ngerti paduka mila sia-sia dhumateng para Pandhawa. Kawontenipun Pandhawa sak mangke menika sampun wujudaken bab ingkang nesaken sanget sengsara sanget. Para dewa albabé dipun paita ing kados mekaten menika nuwun sewu napa mboten nesaken. Sabeh jenenge musuh mesake iki tetep badhe damel Pandhawa kanggo cara ora nggih monggo menika mekaten kula namung caos timut lan lampane kababar menika mesti kemawon badhe kinarya kaca benggala tumrap lampan ing dipun pirsani dening jagat saisinipun nggih.
Bintang sangat cimiseo Wadinyo ngetali wus terus kroyoko kaya singa ragil pasti tonggo dendanyo manambah boyo Wadyo bolo koro kuwo bareng Ulindikan sinuwun aliran semadun dawu ini sinuwun wonten dawu Apa to tarunane wadok tak awe cedhak soyo tak rangetake ana kewajiban lan jejiban sing kudu sanggup mangor ada rene Noko kumbang sanggup panwah seorang mesti Prabu Duryudana keku bakal ngokok kepi pendung Lokaman kuno di palunggani jojo di kangelan Tetakno prowadyo bolo sokring kiri sawit kring ngati budak marang wono kamyoko Sundi betelang sepung swaken dawu kepanitut bidal binjang moko Nabian kosam lobor kolok limpah rambatan budak bidal